Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian kitab Hujjatu Ahli Sunnah fi Mashru'iyyati Tarawih 20 rak'ah karangan Fadilatul Syekh Muhammad Ali As-Sabuni Al-Mufassir Al-Muhaddis min Misr. Kita lanjutkan Kalamul Imam At-Tirmidzi, kena At-Tirmidzi, kena At-Tirmidzi, kena tiga macam. At-Tirmidzi, At-Tirmidzi, At-Tirmidzi. Pengendikannya Imam Tirmidzi. Pola ngendikan soal Imam At-Tirmidzi fi jami'ihi, ing dalam kitab jami'i At-Tirmidzi al-Musamma kang diarani sun apa jami' Sunan At-Tirmidzi, ing Sunan Tirmidzi. Aksaru ahli ilmi iku ala utai akeh-akeh mayoritas ahli ilmu atau mayoritas ahli ilmu iku alama sesuai pendapat. Ruwiyah diriwayatake pemaan Umar sang Umar wa Aliin wa ghairihi malan yan Umar lan Ali. Min ashabin Nabi sang sahabat-sahabat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isrina hiya 20. Marwiyahmu rupane isrina badale hiya 20. Apane rakaatan rakaate. Wa wa utawi isrin rakaah iku qaulu Sufyan ats-Tsauri wa Ibnu al-Mubarak wa Syafi'i. Wa qala ngendikan sapa Syafi'i wa hakadha lan halika dinemkunah isrin adraktu wis menemukan sapa ingsun bi baladina ing dalam negeri ingsun bi Makkata ing dalam Mekah ketika beliau ada di Mekah yo sama yusalluna padha salat sapa ahli Mekah penduduk Mekah itu padha salat isrina ing 20 apane rakaatan rakaate. Wa qala ngendikan sapa Ibnu Rusd fi bidayatil mujtahid ikhtara wis milih sapa Malikun fi ahadi qaulaihi ing dalam salah sine kaulurene Imam Malik sing masyhur malahan wa Abu Hanifah wa Syafi'i wa Ahmad memilih al-qiyama ing nglakoni traweh jungkung ibadah dalu ning Ramadan berarti traweh bi 20 kelawan 20 apane rakaatan rakaate. Mereka memilih ternyata 20 rakaat. Simal witri kang selain witir, tambah witir 3. Total jumlah pinten 2 plus 3 ada 23. Kok kaya Maryam. 1 2 3. Kira Maryam butuh kurang ngono. 1 2 3. 20 ditambah 3 23. Ke pinter. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendikan sapa Imam An-Nawawi fil Majmu' fil juz'i salis wa fi shafhah as-sadisah wal 20 ba'da 500 526 ma ing barang nasuhu tainasema. Madhabuna utai madhab kita Ahlus Sunnah wal Jamaah iku annaha saat temene atau Syafi'iyah iku ana saat temene traweh iku isruna 20 apane rakaatan bi asri taslimatin kelawan 10 salam. Berarti per 2 rakaat sa salam karena 20 dibagi 2 adalah berapa? 10. Berarti terjadi 10 sa salam. Ghairil witri kang selain witir wadhalika utai mengkono mau 10 salam iku khamsu tarwihatin 5 istirahat karena kita tahu setiap 4 rakaat 1 istirahat tarwihah saben 2 salam tarwihah 1 lah karena 4
kali 5 20 berarti 5 tarwihat. Wa tarwihat utawi istirahate iku arba rakaat patang rakaat pitas 5 ta ini kelawan 2 salam. Dan tarwihah di Mekah itu pada zaman itu pernah sampai sekarang enggak. Dulu itu saben 4 rakaat tarwihah dirupakno tawaf pitung puteran. Berarti suwi tarwihah. Wa bilan kelawan iki wau Isrun mangkola ngendikan sapa Abu Hanifah ta ashabu Ahmadu wa Dawudu Daud adz-Dzahiri melu wa ghairuhum lan liyane Abu Hanifah sak teruse. Wa naqalan usnukilhu Isrun sapa Al-Qadhi Iyab, Qadhi Iyabun, ojo Iyabo lapo Iyabo. Iyabun. Al-jumhuril ulama sing mayoritas ulama. Menurut Qadhi Iyab 20 itu mayoritas ulama. Waqala ngendikan sama Malik at-tarawih uta tarawih iku tis'u tarwihat. Songo. Karena apa? Baya uta tarawih mau iku sittatun wa salasun dalam satu riwayat. 36 ro apane rakaatan rakaate ghairul witri. Wahta jalan gawe dalil sapa ashabuna. Konco-konco kita mazhab Syafi'i bima kelawan hadis rawah wis liwatake ing masopal Baihaqi bil isnadis sahih kelawan sanad sing sahih Anisa ibn Yazid as-sahabi kang dadi sahabat radhiyallahu anhu kala ngendikan sapa Sa'ib kanu wis ana sapa sahabat iku yaqumuna padha traweh sapa sahabat ala hadi Umar bin Khattab ing atase zamane Umar bin Khattab radhiyallahu anhu fi syahri ramadhana ing dalem wulan ramadhan bi 20 kelawan 20 apane rakaatan rakaate wa kanu lan ana ngono sapa sapa sahabat iku yaqumuna ana sing kiamulail sapa sahabat bil mi'ataini kelawan 200 ayat iki Pak. Kuwi 200 ayat. Wa kan lan ana ngono sapa sahabat iku ya tawakkauna padha menyandarkan diri sapa sahabat ala asyihi mengatasi tongkat-tongkate sahabat. Salat nggo tongkat. Tidak nggo tongkat iki ora kudu kangdul, ngira. Ora kangdul nggo tongkat ya kena. Lah piye to sak jandane tongkat iku? Sak jandane tongkat niku sunnah. Kanggo wong sing wis umure 40 ke atas. Lah terus kuat 40 tetep sunnah. Ben kanggo ngringanke. Jadi tenaganya ben tidak terlalu banyak terforsir apalagi kalau rumahnya jauh dari masjid misalnya. Anggo tongkat. Senajan nih saya kuat, umur 40 ke atas. Dan padahal Kang Rifki umurnya pun pinter. 35 pun jadi sidik, 50 kurang sidik. Jadi kurang lebih 40-an. Berarti wis mulai kesunahan gotong tongkat. Ini mau diupai memoh ini. Karena mau tentara nih mata ini pasaran ngono itu jual bisa dipasarkan ngalah-ngalah kayak kang duha dong diatur ngono ya terus jadi sunnah gue tongkat itu nak sumure patang pulo lah iki traweh gue tongkat kenapa gue enak ceklan ngono tongkat itu meneng lo karo ini imamnya ngejak ngapa khataman Quran ayo jadi kadang ini enak dong tongkatnya dikit cangklek ini gini pun ini kelek itu tau di langsung melengkungnya itu kata lo tau langsung melengkungnya ini cangklek ini kelek ini gue enak epal wis ayo cak kuat-kuatan ngadet ngantek gue tongkat mau fi ahdi Osmana yang dalam zamannya Sayyidina Osman lah kenapa min syiddatil qiyami
saking bangete suwene ngadeke, ngadeke suwi. Lah saiki utang katung nun Allah Akbar gedebur ngadeng kate malah. Tibo. Wa Yazid bin Ruman, Yazid bin Ruman. Ola hal ing ngendikan sapa Yazid. Kana ana sapa nas menungso. Iku yakumu nak padha njupung ibadah sapa nas. Fi zamani Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bisa lasin wa isrina kelawan 23 apane rokatan rokate. Rawang sebatai huwati sapa Malikun fil Muwatta an Yazid bin Ruman. Rawang ribatake huwati sapa Al Baihaqi lakinnahu tabina hadis ku mursalun mursal. Fa inna Yazid krana saat men Yazid ibna Ruman ibna Ruman iku lam yudrik ora nemoni sapa Yazid Umar ing Sayyidina Umar. Wala ngendikan sapa Al Baihaqi yujma'u iso dikompromike. Benar riwayat ini antara riwayat loro apa bi annahu kelawan sak temne para sahabat iku kanu ana sapa sahabat iku yaqumuna padha traweh sapa sahabat bi isina rokatan wa yutiruna. Dadi nek sing mengatakan 23 iku maksude 20 traweh telune bi witir ngoten. Wa yutiruna padha witir ngono sapa sahabat bisa latin kelawan 3 rakaat. Warawan ngiwataki sopal Baihaqi an Aliin radhiyallahu anhu aidon qiyama Ramadan ing jungkung ibadah dalu Ramadan maksudnya traweh bi isrina kelawan 20 apane rakaatan rakaate al majmu juz 3 halaman 526. Waqala ngendikan sopal Imam Ibnu Taimiyah fil fatawa dalam kitab fatawane sahabatah wa setep apa anna Ubay ibn Ka'ab iku kana ana sapa Ubay iku yakumu jungkung ibadah dalu sapa Ubay bin nasi kelan musa isrina ing 20 apane rokatan rokate fi Ramadan ing bulan Ramadan wa yutiru lan witir ngono sapa Ubay mimpin witir badane traweh 20 bisa lasin kelan 3 rokaat faro amaku berpendapat sapa kasirun akeh minal ulama anna zalika sa'dun mengurulah 23 mau huwa ya zalik iku as-sunnah li'annahu korona sa'dun Ubay iku koma mimpin sholat traweh sopa Ubay bainal muhajirin wal ansar di kalangan antarane sahabat muhajirin dan ansar walam yungkir lan orang ingkari hu ing Ubay sopa mungkirun wong sing ingkari satu pun tidak ada. Kalau melihat ini bukan hanya a'immah arba'ah. Empat imam saja, al-Imam Abu Hanifah, al-Imam Malik, al-Imam Syafi'i, al-Imam Ahmad. Bukan hanya imam empat. Bahkan Imam Ahli Zahir, Dawud Ali Al-Zahiri juga 20. Bahkan Syekh Ibnu Taimiyah juga setuju 20. Lah nek ngate imam-imam 6 kuwi mau imam papat sing biasa dipegangi ahlus sunnah tambah ahlus zahir Dawud Ali Al-Zahiri ditambah Syekh Ibnu Taimiyah kalau sudah itu kompak 20 ora masalah kok ngante ana pendapat 20 ku bid'ah mlebu neraka lanjur sing mlebu swarga sapa. Nak Pak, 6 imam iki kompak itu ya sudah nyaris 99% toh. 99% kuwi. Nak 99% mlebu neraka kabeh sing 10% sak persen tok iki wis. Kuwi utuke piye kuwi lah. Mungkin kudu diombeni apa iki? Pil sing anti ngelung yo. Dudunas pro apa saiki? Bodrek ngono ya. Barangkali perlu diminumi bodrek. Ngelung sirae ta.
Perlu remason juga. Remason itu penting. Jari ini ki ono lomba lari onto, ngono ta. Ontone wong kuwi mesti menangan terus. Jebulane sing kok jokine iki nggo remason. Anggere meh bertanding ngono kuwi. Iki mburinane dikai remason. Kon parasem buater menang terus rene ngono. Ora tau ontone ka kalah gara-gara remason. Hati-hati karo remason. Menangan remason ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fahadhin nukul kasira. Utai mongko utai kilah penukilan sing wakih mau. Imam papat. Kelompok Ahlu Zohir, Dawud Ali Al-Zohiri. Kelompoknya Syekh Ibn Tamiyah. Kompak bareng. Lanjur mereka ki bolone sapa? Mosok Syekh Nasir tok. Bolonane sak dunia jutaan ulama ora kanggo kabeh. Yang benar aja dong. Bismillahirrahmanirrahim. An a'immati ulama'il muslimin. Saking pemimpin-pemimpin ulama'il muslimin. Salafan dalam dhisik. Iku tusbitu netepake apa hadzin nukul bima kelawan sesuatu layah tamilu kang ora member apa ma asyakka ing ragu-ragu. Ka'an nama kaya-kaya saat temani barang alihiku ing atas ma al muslimuna utai wong islam al yawma ing dalam saiki-iki min sholati tarawih sang lakoni sholat tarawih isyrina ya rong puluh apa nerokatan huwa hiya ma iku al haqqu sing bener allazi la mahida kang ora ana mlenceng iku maujud anhu sing ma wa wa utai ma iku allazi pendapat ta'akkada wis dadi kukuh apa allazi menjadi kuat kukuh bi amali sahabah ridwanullah alaihim jami'a utawi keridhoane Allah iku alaihim muga ing atase sahabah jami'an hale sekabiane wa bi ijma'il a'immatil mujtahidin kurang apane imam papat isih ditambah Dawud Ali Al-Zahiri isih ditambah siapa Ibnu Taimiyah ya wis to entek a'immatil mazahibil arba'ah ya imam-imam mazhab 4 alladzina ya wong akeh lagi 4 mazhab saja kuwi hum utai alladzin iku a'lamul huda bendera-benderane petunjuk seluruh dunia Islam. Mereka dianggap seperti bendera kebenaran, bendera petunjuk. Wa manaratul ilmi lan menara-menara ilmu fi kulli zamanin mahin, ing dalam setiap zaman dan masa. Sampai sekarang. Ribuan tahun sampai sekarang masih menjadi menara ilmu. Wa wa utai isrun mau iku alazi perkara amaros perintah bi kelan alazi sapa Umaru niku Umaru sapa Umaru binul Khattabi Umar bin Khattab cek endi iki apa sapa Umaru binul Khattab Al-Faruq kang dadi pemisah alazi ja'ala kang wis ndadekake sapa Allah al-haqqa ing kebenaran delalah lesane iku nak ngucap bener ala lisanihi ngatasi lisani Umar wa qalbi lan atine Umar kama soha hale kaya oleh wis sahih bizalika kelawan kunulah alladzi ja'alallahu al-haqqa ala lisani wa qalbi apa al-hadithu syarif hadith sing mulia walhamdulillahi rabbil alamin.